sih. Niki lak gak aku sing nglempiti lho. Gak ndang dilempiti dadi. Padahal klambine dhewe. Ngono lak ono klambi bingung. Arek iku apa wis tangi kok? Rama? Rama? Durung tangi iki paling. Sik turu iki. Delok teko anune gak semaur iki. Bajeng tak delok isik. Deloken. Alarm HP wis muni ket mau. Gak ndang tangi-tangi kon iki piye sih Rama? Iya yo, Bun. Tangi ki lho aku. Awakmu gak ndang tangi-tangi ngono. Iya yo, Bun. Aku tangi ki lho. Dan tangi. Iya yo. Kok yo diumbah-umbah ngono lho kumbane ngono. Iya yo tak kumbah iku. Awas on sampe turune yo. Bener kan jeriku sik turu arek iku. Opo, Pak? Aku budal sik yo ndek sawah. Iya. Pak, jajal sampean delok niku anakmu iku. Lho, wis tangi apa durung? Mau tak delok lho sik turu. Karo aku ngatasi arek iku. Bisa sampean delok lho, Pak. Kesel aku. Deloken dilut. Jajal deloknen. Iya, tak tangikno. Iya. Tangine malah awan-awan kuwi piye sih karepmu? Iya, Pak. Kon kok betah sih direwangi bundamu iku lho. Tangi ki lho aku iki. Yo, makakno ndang tangi. Iya, Pak. Awas sampe turune yo. Iya.